reuni dangdut monggo Kang Mas. Pun tukang tunggal nggih. Nggih. Kok dulur lanang kok tak dengen iki. Nyuwun dangdut oke punya. Nggih. Iya. Hari Jumat. Iya, hari Jumat. Payu Jep. Bet payu bet awakmu bet. Bet. Nggih. Kaya Pak Kremu Pak Lurae rene lho, Pak campur sari. Nggih, bener apa? Yuk bersama dengan campur sari Girido Budaya. Padahal saiki malam Sabtu loh ya. Jumat malam Sabtu. Bener ya, Pak? Iya, bener ya. Nggih. Matur iki persiapan Lipeki nggih ugi kali karo dulur Lipeki pisan Abu nggih. Ayo Mas Devi. Ayo Mas, Devi Mas. Girido Budaya. Ayo Mbak Eti, sing dodol kopi, tak selamat, sing digoreng. Ayo. Wong mau jajal kene kok nek enggak belet iki ya. Iku ketinggalan ke diunggah ide. Ha iki. Ya ta. Ono. Aja solar mana suaranya, Bo? Wah, ya. Sakarepe aja, sakarepe. Tidak lo Ada lagi ini. Ada lagi. Bosku di depan. Sebelum di monggo Kang Mas. Selamat. Ayo ngono to. Kok benci aku? Benci ya? Pokoknya kalau yang jalur dangdut ada Jepri sing ngibot. Tak genti. Kibotnya tak genti. Alhamdulillah. Selamat malam Abang. Alah, yo lagu apa Kang Mas? Lagunya apa, Bah? Cabualas. Hah, masuk. Sing ngibot Jepri tak duduk. Cabualas kulit abang sih kakak karena boleh abang. Monggo diganti mawon.
duweni berkoyak Ringo Budoyo iya Wala sekolite abang sing kadas rambute abang ada gula ada semut turun merondo ayo disele Terima kasih, Kaiman Kaibu tak? Lagi, monggo. Jadi menapa di dalam Senoaji, wonten tanggal 21 wonten Balung Rawe Baru, Kelurahan Kedundung, Sumben iki nggih. Sapunika dulur gumanti wonten dulur kula Cak Peci, Cak Ali, Cak Bu monggo. Matur iki persiapan dulur kula saking Prambon, nggih. Ayo Cak Peci. Ayo alon-alon pokoknya lakon nggih. Ayo Cak Bu. Ayo monggo Cak Bu. Ayo to Mas, waktunipun polane niku lho nggih. Nggih, kuwatir kula nggih mboten waktu. Wong menawi tak super sing gadah krungu ra Mbak, mangke yang belum. Monggo. Ayo. Lalu kalau kulo gak ngecek-ngecek piye to Cak Ali nggih. Napa niki, Bos? Cak Bu monggo Cak Bu. Nggih. Matur niki persiapan dulur kula saking Prambon. Mantu niki nggih. Derek Pak 3 mawon niki nggih.